Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa ashabihi ajma'in wa ila jami' man dzukirat asma'uhum qabla ta'limin akhsul musannif hadzal kitab wa musharrihi wa mutarjimihi wa mu'allimihi wa muta'allimihi wa ibtigha'an limardatihi wa rahmatihi al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu 'alaihi wa sallam wa 'ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Walis sab'ati niku wancine nggih. Lan iku tetep kedue riwayatipun Imam Pitu. Nggih menika Imam Bukhari Muslim, Imam At-Tirmidzi, Imam An-Nasa'i, Imam Ibnu Majah, Imam Abi Dawud, ingkang terakhir nggih menika Imam Ahmad bin Hambal. Imam Pitu. An Abi Ayyub Al-Ansari, cinarita saking sahabat Abu Ayyub Al-Ansari. Sahabat Abu Ayyub punika tanggine Kanjeng Rasulullah wonten ing Madinah. Termasuk sahabat agung ingkang tansah nderek peperangan-peperangan ingkang kalampah dening Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau seorang mujahid sejati. Dados rikala khilafah Sayyiduna Abi Bakr As-Siddiq, Sayyiduna Umar bin Al-Khattab, Sayyiduna Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, bahkan sampai rikala wonten ing dinasti Umayyah, sahabat Abu Ayyub Al-Ansari selalu angkat senjata menjadi mujahid. Dipun riwayataken sahabat Abu Ayyub niku sampun yuswa 90-an tahun niku tasik bidal perang. Betapa luar biasanya beliau. Salah satu sahabat ingkang makbarahipun datang wilayah Eropa. Niku ya sahabat Abu Ayyub. Turki niku kan aneh nggih, negara sing separuh teng Asia, sing sepaleh teng Eropa. Nggih Pak Haji Koman. Nggih, tapi nek bal-balan melu Eropa. Nih. Melu Asia kurang kelas menawi. Dados teng celakipun benteng Konstantinopel. Niku enten makbarahipun sahabat Abu Ayyub Al-Ansari. Dados sahabat Abu Ayyub niku rumiyin atas midanget Rasulillah dawuh bahwa yang bisa menaklukkan Konstantin niku adalah pemimpin pasukan yang terbaik dengan pasukannya yang terbaik. Makanipun milai Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq sampai khilafah-khilafah sesudahnya niku berusaha untuk menjadi napa ingkang dipun dawuhaken Rasulullah. Tapi ternyata ingkang saged menaklukkan Konstantin nggih punika Sultan Muhammad yang kedua, nggih punika saking dinasti Turki Utsmani. Radhiyallahu mugi paring ridho sapa Allah Gusti Allah anhu sang sahabat Abu Ayyub. Fala tastakbilu
Mongko aja padha madhep sapa sira kabeh al kiblata ing kiblat. Kiblat niku arah. Tegesipun kiblatus shalah. Arahipun salat. Nggih punika sedaya arah yang mengarah teng Ka'bah niku kiblat, kiblatus shalah. Nek kiblatu doa niku langit. Artosipun kula jenengan menengadah ke atas nalikane ndedonga. Nek kiblatus sujud niku ke bawah utawi bumi niku dados kiblatus sujud. Dados arah. Wala tastadbiru halan aja padha ngungkuri sira kabeh ing kiblat. Bila itin kelawan BAB au baulin utawi buang air kecil. Walakin syarriku angin tetapi ne podo madepong etan sirokabeh au waribu utawa madepong ulon sirokabeh. Niki konteksnya di Madinah. Madinah niku kan rodok teng lere Makkah. Sehingga diarahkan Rasulullah jangan menghadap ke arah kiblat ketika buang air besar ataupun kecil, tapi menghadaplah ke arah barat atau ke arah timur ketika posisi di Madinah. Nek kula jenengan nggih, menghadaplah ke utara atau ke selatan kan. Mboten ke arah barat nggih punika arah kiblat atau membelakangi. Menghadap ke arah timur yang artinya membelakangi arah kiblat. Terus pemahaman niku memang kedah disesuaikan kalian kondisinya. Mboten saged kula jenengan memahami teks nas saking Al-Qur'an utawi nas saking hadis secara mutlak sesuai dengan teksnya mboten saged. Tidak semuanya bisa dipahami secara tekstualis badan. Tapi terkadang ini memerlukan pemahaman terkait dengan kondisinya. Teks ini konteksnya di mana? Niku kedah jelas. Konteksnya bagaimana? Niku kedah jelas. Titik. Wa Aisyah talan cinarito sang Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha paring ridho sapa Allah Gusti Allah anha sang Sayyidatuna Aisyah. Qala dawu sapa Sayyidatuna Aisyah innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Iku qala dawu sapa jeneng nabi man utawi sapane wong iku ata. Nekani sapa man fal yastatir mongko becik ngalap aling-aling. Artosipun ngalap aling-aling niku ampun ngantos kula panjenengan sedaya ketika buang hajat di hadapan khalayak ramai atau di hadapan seseorang. Kan nggih mboten penak kan. Cara prinsipnya keranten teng mriku magayutan kalian aurat, magayutan kalian rereget perkawis ingkang jembari, tentu kula panjenengan sedaya kedah khalwat delik ketika qadil hajat. Kan mesti teng mriku buka aurat terus magayutan kalian terkait kalian perkawis-perkawis ingkang jemberi sing tentu tidak nyaman ketika harus dihadapan orang-orang lain. Makanipun prinsipipun nalikane buang hajat nggih kedah khalwat menyembunyikan diri. Fal yastatir niku maksudnya kados ngaten. Nek cara sakniki nggih kedah mboten kedah khalwat delik mlayu wadoh mboten wong sakniki pun enten kamaran tersendiri untuk khalwat buang hajat kan ya. Niku pun istitar. Ya.
Rawahu sita ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud. Wa Aisyata lan cinarita sang Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu mugi paring ridho sapa Allah Gusti Allah anha sang Sayyidatuna Aisyah anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam suni kanjeng nabi ku kala dawuh kana ana sapa kanjeng nabi ana iku idza kharaja ari kalane metu sapa kanjeng nabi minal ghaiti saking buang hajat biabi. Kala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi ghufranak ing kalimat ghufranak. Ghufranak ay as'alu ghufranaka. Nyuwun pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sering kawaos dening Kanjeng Rasulullah nalikane medal saking khalwat buang hajat niku ghufranak. Tegese nyuwun pangapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki enten beberapa alasan. Nggih. Mungkin jadi. Pertama, mungkin jadi. Yang jelas Rasulullah memberikan contoh dumateng kula panjenengan sami. Untuk memohon maaf datang Allah Subhanahu wa taala dengan alasan pertama, mungkin jadi. Ketika kula njenengan khalwat. Niku enten kesalahan-kesalahan wonten saklebetipun buang hajat. Sinaoso kesalahan-kesalahan ingkang sifatipun tata krama. Misalipun ngeten. Kula panjenengan sedaya nalikane buang hajat niku enten larangan untuk berbicara. Omong-omongan. Tapi ternyata ketika itu kula njenengan sempat. Duka krungu enten wong tekok sapa kae. Atau mungkin menjawab pertanyaan sangka wong sing teng jawi. Ini kan kesalahan-kesalahan yang bersifat tata krama. Atau mungkin tempat yang kita gunakan untuk khalwat mengharuskan kula njenengan menghadap atau mengungkuri datang kiblat. Ini kan urusan tata krama. Sinaosa enten satir. Enten riwayat lintu niku ingkang ngendikan Kanjeng Rasulullah niku ketika buang hajat. Datang dalemipun Sayyidatuna Hafsah buang hajat maksudin meriki nalikane Kanjeng Rasulullah turos buang air kecil niku kapirsanan dening sahabat Abdullah bin Umar. Sahabat Abdullah bin Umar keleres teng dalemipun Sayyidatuna Hafsah wong nggih kakang adi kan Sayyidatuna Hafsah putranipun Sayyidina Umar bin Khattab ingkang dipun garwa dening Kanjeng Rasulullah lan sahabat Abdullah bin Umar niki duluripun Sayyidatuna Hafsah niki wong. Terus biasa teng dalemipun Sayyidatuna Hafsah. Nah, ketika Rasulullah wonten ing dalemipun Sayyidatuna Hafsah, kapirsanan dening sahabat Abdullah bin Umar, Kanjeng Rasulullah ketika turos utawi buang air kecil niku menghadap teng arah Syam. Menghadap teng arah Syam berarti kan ngungkuri dateng arah Makkah utawi arah Ka'bah. Sinaosa dalam riwayat ini para ulama tetap enten sing bersikukuh iso tidak menghadap atau membelakangi. Riwayat yang sahih dipun riwayatkan dari sahabat Abdullah bin Umar yang menyatakan Rasulullah membelakangi arah kiblat. Niki diberlakukan secara khusus untuk Rasulullah. Kadang mangke enten sunnah-sunnah ingkang sifatipun khususiyah. Khusus hanya diberlakukan untuk Rasulullah, tidak diberlakukan untuk umatnya. Kados misalipun garwa langkung sekawan niku kan khusus Rasulullah. Sementara umatnya maksimal sekawan. Papat mawon pun arang kading. Sitok mawon pun boten ngatasi njenengan. Sekawan. Nah, niku termasuk yang khususnya. Mangke enten kados misalipun air seninya Rasulullah. Enten sing ngendikan bahwa tidak najis sebagaimana air seni kula panjenengan sami. Makanipun nek boten klentu
ibu angkatnya Rasulullah, Sayyidah Ummu Aiman, nek mboten kelentung. Nggih Ummu Aiman nggih. Engkang dipun jodohaken kalih Rasulullah pikantuk putra angkatnya yaitu sahabat Zaid bin Harithah. Niku pernah meminum, duka riwayat niki sahih napa mboten? Pernah meminum air seninya Rasulullah. Dan selama itu tidak pernah merasakan sakit perut. Mengke enten sahabat Abdullah bin Zubair niku pernah diperintahkan untuk membuang darah bekam Rasulullah. Niku ternyata ditelan oleh sahabat Abdullah bin Zubair. Insyaallah sahabat Abdullah bin Zubair yang kemudian Rasulullah dawuh tidak akan masuk neraka orang yang darahnya bercampur dengan darah saya. Lho kan ngoten. Ini kan berarti khusus. Tidak bisa diberlakukan datang kula panjenengan sami. Masya misalipun kula jenengan gadah junjungan seorang kiai, seorang guru, kemudian darahnya disamakan dengan sahabat ketika menghadapi darahnya Rasulullah boten sakit. Ini ada kemungkinan kesalahan-kesalahan tata krama. Yang kedua, ghufranak nyuwun pangapunten selepas kula panjenengan keluar dari tempat buang air besar atau buang air kecil, niku memohon maaf nyuwun ngapunten datang Allah Ta'ala, ada kemungkinan wonten saklebetipun kamar kecil niki wau duka buang air besar atau buang air kecil, banyak waktu yang terlewatkan di tempat yang tidak baik gitu. Nek saapi-api tempat niku Masjid Khairul Biqa, Masajidullah, mungkin elek-elek panggonan satu diantaranya nggih kamar mandi, tempat buang air kecil atau buang air besar. Mumbo api oh koyok ngopon jenengan sari temeriku lagi mesti mboten betah. Jenengan atos perso kakuse Sultan Andara pak. Kalih ruang makan kula jenengan ketoyo apik mriko. Masih apik kaya napa nggih mboten betah kok arep film teng mriku niku. Artinya tempat itu memang tempat yang tidak baik. Nek wong Jawa otak-atik gathuk la iya. Wong nek tiba nyanjedingi kok akibatnya medeni kan ngaten. Lopo nggih keranten kondisinya yang termasuk kondisi yang tidak baik. Kula jenengan banyak melewatkan waktu di tempat yang tidak baik sehingga kula jenengan kedah nyuwun datang Allah Taala ghufrana minta maaf. Enten sing mungkin lagi nyaman untuk kita terima sebagai alasan teng napa Rasulullah setiap keluar saking kakus niku maos ngungelaken doa ghufrana. Dados kula panjenengan ketika buang hajat niku pun membuang penyakit yang bersifat jasmaniah. Nggih. Soale nek niku mboten medal nggih penyakit. Sehingga ketika kula panjenengan sudah membuang potensi penyakit yang bersifat jasmaniah niki saged to diimbangi dengan penyakit-penyakit yang bersifat ruhaniah. Napa niku dosa. Nah, ghufranak niki membersihkan dari potensi penyakit ruhaniah, buang hajat niku membuang potensi-potensi penyakit yang bersifat jasmaniah. Niki mungkin sing radi nyaman lan enak kita tampi minangka alasan ten napa Rasulullah niku ngungelaken ghufranak. Lah kula panjenengan sedo nggih biasaken wong niki sunnah Rasul. Nek medal niku insyaallah luweh penak. Pengalaman nggih, pengalaman. Metu saking kamar mandi utawi WC ngempakno sikil tengen riyen niku luweh penak. Tapi nek mlebet ngempakne sikil kiwa niku le sering lali. Soale kadang nggih tergesa-gesa kita masuk. Nek pun kadung keblet niku kan mboten mikir tengen
kiwa sing mlebu kan ngoten. Tapi nek medal insyaallah kebanyakan niku kemutan. Kata-katae kemutan. Termasuk nalikane donga ghufranak. Simpel. Ghufranak. Akhraja wa sunatakan iki hadis sapa al-khamsatu Imam Lima. Wa sahahahu lan ngangkep sahih iki hadis sapa Abu Hatim Imam Abu Hatim wal Hakim lan Imam Hakim. Titik. Wa ni bin Mas'ud lan cinarita sahih sahabat Abdullah bin Mas'ud. Radhiyallahu mugi paring ridho sapa Allah Gusti Allah anhu sahih sahabat Abdullah bin Mas'ud. Kala dawuh sapa sahabat Abdullah bin Mas'ud ata nekani sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi minal ghaidi saking buang hajat BAB fa amarani mongko perintah ing ingsun an atiyahu ing yen to ngaturaken ingsun ing Kanjeng Nabi bisalasati ahjarin kelawan telu pira-pira watu. Wawajat tu mongko nemu sapa ingsun hajara ini ing watu loro walang ajit lan ora nemu ingsun salisan ing watu kang nomor telu. Watai tuhu mongko ngaturaken ingsun ing Kanjeng Nabi birau satin kelawan kotoran yang kering. Rausah niku nyun sewu teletong. Nek teng mriku bahasanipun napa? Teletong. Nggih, maknane niku terus badhe dimaknani napa? Nggih, teletong aking nggih, teletong garing. Fa khadahuma mongko mundut sapa Kanjeng Nabi ing watu loro wa alqalan bucal sapa Kanjeng Nabi ar-rausah ing teletong. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi innaha satuni rausah iku riksun najis. Dados sahabat Abdullah bin Mas'ud niku natos dipun utus dening Kanjeng Rasulullah ketika Kanjeng Rasulullah BAB. Ketika Rasulullah kedah istijmar cebok dengan batu, istinjak kalian watu, niku perintah datang sahabat Abdullah bin Mas'ud untuk mencarikan 3 biji batu. Tapi ternyata sahabat Abdullah bin Mas'ud dukoleh madosi dos mundi mestine teng mriku langih watu niku janjane kathah nggih ndelalah menapa. Niku namung nemu watu kalih. Keranten namung entene kalih perintah Rasulullah 3 akhirnya yang ketiga niku diganti kalian nyun sewu teletong garing. Diaturaken Kanjeng Rasulullah. Ternyata yang diambil 2 biji batunya yang rausah utawi teletong kalau dipun bujal dening Kanjeng Rasulullah kalian dawuh iki najis. Bagaimana mungkin sesuatu yang najis akan menghilangkan sesuatu yang najis? Mboten mungkin. Dados nggih tetep kedah watu. Watu yang diyakini suci. Carane meyakini dos pundi nggih dipun tingali mawon zahire. Mboten usah dipun teliti. Iki asale watu kok ngendi? Tau kenek najis apa ora nggih mboten segitunya. Nggih kula jenengan zahire dos pundi watu niki wau kok sekintene memang bisa menumbuhkan keyakinan akan sucinya batu pun cukup. Zahire pokoke mboten enten ketok perkara najis nggih berarti suci. Sinaosa mangke enten pendapat dari ulama bahwa kotoran hewan yang halal dagingnya untuk dikonsumsi niku mboten najis. Mangke enten mazhab yang berpendapat niku demikian. Akhraja wa sunatakan iki hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari wa zadalan nambahi sapa Ahmad Imam Ahmad wa Daruqutni lan Imam Daruqutni. Iktini bi ghairiha. Iktini wewe sira ing ingsun bi ghairiha kelawan liyane rausah. Carikan yang lain jangan rausah. Titik.
Wa Nabi Hurairah talan cinarita saen sahabat Abi Hurairah kala dawuh sapa sahabat Abi Hurairah. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suni Kanjeng Rasulullah iku nahan nyegah sapa Kanjeng Rasul ayas tanjia. Yen to istinja cebok sapa wong bi'an min pertama kelawan kelawan tulang. Kalian balung niku mboten kenge. Pertama sifatipun balung niku kan mboten saged meresap menyerap saking napa nggih. Telesipun perkara najis. Nek watu kan saged menyerap dan menghilangkan ngerok niku saged. Tapi nek tulang niku kan licin tur padet sifatipun sing mboten saged menyerap. Yang kedua, enten keterangan nek balung niku pangananipun bangsa jin. Dikhawatirkan kula jenengan menyakiti kelompok mereka. Nek dhe'e niku kepegelen bisa jadi membalas kejahatan yang tidak seberapa sing dilakoni dening kula panjenengan sami. Dhe'e nek dilarani nggih saged nglarani soalé, Pak. Ngoten. Soale enten cerita beberapa niku. Dateng kitab Asy-Syama'ilul Muhammadiyah, karanganipun Imam At-Tirmidzi. Bahwa Rasulullah niku nate suwijining dalu niku jagongan kalian para garwa. Niki ingkang dipun dadosaken dalil bahwa nggih angsal mawon ngendikan wicantenan jagongan selepas isya. Asal wicantenan utawi jagongan hal-hal ingkang sae. Nek pada prinsipnya badanipun isya niku pun tutup lisan. Kecuali hal-hal yang penting kados majelisan ngeten iki kan mboten mungkin kula jenengan meneng-menengan kan mboten. Nah niku enten wekdal Rasulullah niku jagongan kalian para garwa. Terus terkait punika enten ungkapan khurafat. Tahu enggak kalian apa itu khurafat? Ternyata khurafat niku awalnya adalah nama seseorang. Orang Yaman sing kleresan nate diboyong kalian bongsonipun jin. Khurafat niku setengahe nek cara mriki tahayul. Kados hayalan sesuatu yang saking luar biasanya kayak sebuah hayalan, tahayul gitu kan ngaten. Kados misalipun anak uang kok iso diketok awake uluk sambung meneh. Kados ceritane Joko Sembung Ais hayal, tahayul kan. Khurafat. Lah tiang niki wau saged ketemu kalian bangsa, saged menyaksikan alam jin yang memang luar biasa, memang jin diberikan kemampuan yang luar biasa. Nek Gusti Allah pun maringi kula jenengan pun nggih saged menjadi makhluk yang luar biasa. Jin niku kan ngoten. Kados misalipun ingkang sering kula aturaken Nabiullah Sulaiman ketika menghendaki singgasananya Ratu Bilqis, jin siap mendatangkan sebelum Nabi Sulaiman berdiri dari tempat duduknya. Termasuk enten cerita malih tiang ingkang membunuh nalikane enten jin sing membo dadi ula terus dipateni kalih tiang. Ternyata ular yang dibunuh niku ular jejadian saking bangsa jin. Akhirnya tiang niki wau diboyong dan diadili.
Artosipun melihat cerita niki enten kemungkinan-kemungkinan jin niku ketika disakiti juga bisa membalas untuk menyakiti bangsa menungso kan. Kados misalipun enten tiang yang memanfaatkan kekuatan bangsa jin ditaklukne didadekne khodam. Lah jin niku kan cara umur kan lebih panjang dibandingkan manusia. Saya dulu sudah dijadikan sapi perahan karo bapak. Nah, gampang ini. Saiki tiba anak ini sing ganti dilandrat karo jin yang dulu pernah dijadikan sapi perah oleh bapak. Aku biar harus diperes karo pak. Nah, gampang. Lah niki yang bahaya. Makanipun ketika enten wacana khodam jin, khodam malaikat, napa malih? Khodam ruh. Niku sing paling memungkinkan namun khodam jin. Loh ruh niku sudah kembali teng ngarsane Allah Ta'ala, teng alam arwah, teng alam barzah. Mosok saged dipulih jasanipun untuk membantu sing urip kan mboten mungkin. Napa malih kok malaikat? Malaikat pun enten tugas piyambak saking Allah Ta'ala, mboten mungkin berkolaborasi kali menungso untuk mewujudkan sebuah cita-cita. Sing enten nggih khodam jin iki wau kan ngene. Nah, hal-hal demikian itu sing dipun antisipasi dening Kanjeng Rasulullah. Walaupun Allahu a'lam dawuhipun Kanjeng Rasulullah mungkin lebih mengarah ke hal-hal yang bersifat logis. Iki kados dene tulang niku kan sifatnya lebih padat, tidak bisa menyerap dan membersihkan najis. Beda dengan batu kan ngoten. Sing radi kasar dan bisa menyerap. Kan. Tapi nggih dateng Ibanatul Ahkam niku enten keterangan ngoten niku. Nggih. Teng napa kok mboten angsal istinja kalian tulang, karena tulang niku termasuk pangananipun jin. Duka zahire napa batine mboten ngertos. Oh nyatane gua balung ndas wedhus iku panggah utuh mawon niku teng buritan niku. Mboten kalong napa napa sarinya sing disedoti karo bangsane jin iku mboten ngerti. Iki kapan-kapan nek panggih dipun tangleti ngoten nek Pak Haji kemarin. Tenan apa ora we. Au rausin utawi utawa kelawan teletong. Jelas niki mboten kenging kados kalawau alasanipun. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasulullah innahumastuni karuni nggih punika tulang kalian raus la yutahhirani ora nucekaken apa karuni. Rawau sita ing hadis sapa Ad-Daruqutni Imam Ad-Daruqutni wa sahahahu lan nganggep sahih ing hadis sapa Imam Ad-Daruqutni. Titik. Wan Suraqah bin Malik. Cinarita saking sahabat Suraqah bin Malik. Sahabat Suraqah niki termasuk minal mutaakhirin nggih. Tiyang ingkang keri-keri mlebet Islam. Awalipun kan piyambake termasuk pemuda Quraisy yang mengharapkan 100 ekor unta kanggone wong sing iso nggawa mulih Muhammad dalam keadaan hidup ataupun mati. Kan wekdal jeng Rasul kalian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq berangkat hijrah. Niku kan janjane dalem jeng Rasul niku kan pun dikepung nih. Tapi disirep kalian Allah Subhanahu wa taala sing ngepung dalem niku keturun kabeh. Tangi-tangi Rasulullah pun mboten enten teng mriku.
terus terlacak sampai teng Gua Sur. Dipun ceritakan Quran tiang-tiang kures teng inggile Gua Sur. Kok umpama delok sikile mesti bakal roh nek teng jero gua niki wau enten Rasulullah. Tapi wong Gusti Allah niku maha kawaos. Kadang melindungi kinasehipun niku dengan sesuatu yang sangat sederhana. Kados omah kala monggo niku sangat sederhana. Tapi ketika Allah yang menggunakan untuk menjadi pelindung akan menjadi sesuatu yang luar biasa kuatnya. Padahal nek cara dawuh Quran wa inna auhanal buyuti la baitul angkabut. Omah sing remeh dhewe ki omah kala monggo niku betapa rapuhnya rumah itu. Tapi ketika untuk melindungi dan Allah yang menciptakan sebagai perlindungan yang menjadi suatu yang kuat. Nah, Suraqah bin Malik niku yang sempat mengejar Rasulullah, bahkan pun celak kalian Rasulullah terus kejelungup sampai 3 kali. Gagal kan boten saged membawa pulang Kanjeng Rasulullah. Beliau dan mereka sakit menyaksikan kebenaran daripada Rasulullah sebagai nabinya Allah, sebagai rasulnya Allah. Ini mukjizat ini. Sampai saking isini jangan ceritakan hal ini. Rahasiakan kejadian ini. Sampai akhiripun Suraqah bin Malik mangke mlebet Islam setelah Fathu Makkah. Rodiah mugi bareng ridho sapa Allah Gusti Allah anhu sang sahabat Suraqah bin Malik. Kala dawuh sapa sahabat Suraqah matur dhateng Kanjeng Rasulullah. Kala dawuh sapa sahabat Suraqah allamana murui ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil khala'i ing dalem persepen, tegese ketika di kamar kecil tempat buang hajat. Anak uda ingin to dodok sapa sira alal yusra ing atase sikil kang kiwa, suku kang kiwa, wanang siba lan jejegaken kita al yumna ing sikil kang tengah. Gampanganipun kula jenengan nalikane nyun sewu dodok dateng kakus punika bertumpu condong ke arah sikil suku kang kiwa. Mbok bilih keranten nyun sewu waduk niku napa nggih teng sebelah kiri nggih. Leres mboten? Nggih. Makanipun ketika agak ditekan cara ngedene mboten sepinten. Mangkanipun nyun sewu nyun sewu. WC duduk itu kan kurang sehat ya secara medis. Keranten nopo nggih? Cara tenaga damen ngeden ngetok niku wau akan menjadi lebih berat. Padahal Rasulullah leh mengajarkan boten namung dodok tapi nggih bertumpu condong teng kiwa supados nyun sewu madaran bagian kiri yang di situ ada waduk niku agak tertekan dan memudahkan. Tapi nek terus-terusan nggih rodok keju teng nggih. Ketika mau keluar mawon agak condong ke kiri kan. Tapi mungkin nek ngenteni kalih rokokan mboten baji basori. Niku nggih posisi yang nyaman. Mungkin ketika mau keluar agak doyong ke kiri ngoten mawon. Ini hal-hal sing sebetulnya menjijikan tapi ulama kita enggak menutupi hal yang ini. Rasulullah pun tidak menutupi hal ini. Nggih pun di raosaken sesuatu yang menjijikan mboten, ini adalah satu ajaran saking Kanjeng Rasulullah. Kita melihat bahwa ini adalah
ajaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata awal omong di WC itu gimana? Gimpun ngoten ya. Tapi kita merasakan bahwa ini adalah ajaran dari Rasulullah. Kulon jenengan emotipun datang Rasulullah. Pun emot teng WC ini. Betul enak nih mungkin. Rawahu sinta ingga hati sopa al-Baihaqi Imam al-Baihaqi bisanatin kelawan sanad dhaifin kang apes. Wa an Isa bin Yazdad cinarita saking sahabat Isa bin Yazdad utawi Imam Isa bin Yazdad au Azdad utawi Imam Isa bin Azdad an abihi saking ramane Imam Isa radhiyallahu kibaring ridho sapa Allah Gusti Allah anhu saking abihi qala dawuh sapa abuhu qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasulullah idza balah ari kalane pipis sapa ahadukum salah suwijining sira kabeh falyantur mongko becik mluruti sapa ahadukum zakarahu ing planangane ahadukum salah samarat ing telu pira-pira ambalan dados kalih dehem nyun sewu niki fikih lagi-lagi nalikane wong kagung nembe bakdo pipis niki kalih dodok pak pipisipun dodok rodok jengkeng pripun niki dodok radi jengkeng tapi nek pun sepuh mungkin tiwas kejlubuk nggih dodok mboten mawon nggih nek sing tasik kiat jengkeng mengke pipis lajeng bakdo ngenten dehem dehem bagian perut mboten dehem teng tenggorokan atusipun kekuatan saking perut mengke saged menuntaskan supados keluaripun turos niki wau tuntas terus dipun pluruti lebih tuntas lagi. Ngeten nggih. Kranten enten riwayat yang menguatkan mangke. Sinaoso riwayat niki dhaif. Rawahu sita ing hadis sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah bisanatin kelawan sanad dhaif kang apes. Hadis lemah niku memang tidak bisa dijadikan pijakan hukum. Tapi untuk pijakan tata krama atau mungkin mendukung sesuatu yang sahih niku saged mawon. Terlebih ketika kula jenengan diperintahkan untuk menuntaskan ketika qadil hajat dan bebersih. Sementara enten riwayat ingkang dhaif tapi menunjang kesempurnaan niki wau. Kan saged mawon dipuntampi. Dan dhaifnya teng mriki tidak terkait kalian matan tapi terkait dengan sanad kan. Dedek wani bin Abbas cinarita sahin sahabat Abdullah bin Abbas. Radhiyallahu mugi paring ridho sapa Allah Gusti Allah anu sahin sahabat Abdullah bin Abbas. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sune Kanjeng Nabi iku saalah. Enten sing kliwatan mboten niku. Dalam Masya Allah sing pundi saat derenge Surakah berarti oh geng wa Nabi Hurairah talan sinarita sang sahabat Abi Hurairah kala dawuh sapa sahabat Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasulullah istanzihu padha bebersiha tegese nggih menjauhkan diri dari najis itu kan membersihkan ketika dibersihkan sesuatu yang dibersihkan menjadi jauh atau menjadi hilang. Secara bahasa istanziu nggih menjauhlah minal bauli saking pipis tegesipun nggih air seninya. Bukan amal pipisnya mboten, tapi air seninya yang najis.
Fa inna 'amata 'adzabil qabri. Mongko setuhune kaprae siksa kubur iku minhu sebab saking baun. Rawahu cerita ing hadis sapa Ad-Daruqutni Imam Ad-Daruqutni Walil Hakim lan iku tetep kedue riwayat Imam Hakim aktsaru 'adzabil qabri utawi akeh-akehe siksa kubur iku minal bauni sebab saking pipis. Lan iki kang bahaya. Maka enten riwayat malih sing ngendikaken Kanjeng Rasulullah niku suwijining wekdal miyos kebetulan melewati dua kuburan. Kanjeng Rasulullah dawuh dua orang ini sedang disiksa oleh Allah Ta'ala. Yang satu sebab karena pipis, yang satu sebab namimah seling tombak cucuan. Kemudian Rasulullah menancapkan pelepah kurma ini. Semoga dua pelepah ini membantu meringankan, kan ngoten niku. Artosipun nek pelepah kurma mawon saged memperingan ora enake alam kubur, ndah niyo tahlil kan mboten gampangane. Dungane wong sing urip kan. Dados gandeng cenengipun riwayat saking sinten wau? Sahabat Isa bin Yazdan. Niku kalian sahabat Abi Hurairah kan justru saling menguatkan. Kula panjenengan sedaya dipun perintahkan menuntaskan ketika qadil hajat. Ampun ngantos rumangsane pun selesai, anggenipun pipis. Terus cawek wungu ternyata taksi enten sing ngerembes medal. Lho niki sing bahaya. Akhiripun sarung utawi celana utawi pakaian dalam kulon jenengan terkena najis. Dipun damel sholat tentu akan menjadi tidak sah sholat ibu. Makanipun kulon jenengan kan tuntas. Dehem dipun peluruti. Boten usah keseso. Nalikanipun buang hajat. Perlu nih kulon jenengan saged tuntas dalam hal ini. Kadang wis komat kulon jenengan nembe teng jeding terus pipis niku disusu-susu kali setan dan cepet wengku masbuk pirang-pirang rekangan. Setan niku kelihatannya mempercepat utawi bisi kula supaya ndang cepet yang perkara apik niku kan sae. Padahal ada sesuatu yang membahayakan ketika mboten tuntas menjadi tidak sah semuanya. Mangkanipun nggih dipersiapkan semenjak dini supados kula jenengan nalikane kodi hajat niku saged tenang, mboten keseso sehingga saged tuntas dalam bebersihkan. Titik wani bengi abasin. Wallahu a'lam bissawab walhamdulillahirabbil alamin. Mugi katampi dening Allah Ta'ala kathah barokah lan manfaatipun. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah ya bina ma'i kami mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyi jami'il ahwali wal afat wa taqdina nabiyyi jami'il hajjat wa tutahhiru nabiyyi jami'il sayyiat wa tarfa'una bindaka 'ala darajat wa tubalighu nabiyyi abu sallallahu min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa ashabana wa ikhwanana wa jibarana wa jami'a ahli qaryatina. Allahumma ja'alhum min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli al-Qur'an wa adihim wa ayatan wa ghuratan fi ta'alimiddini wa tadubliqoha wa adihim salamatan fi dini wa dunia wa akhirah. Allahumma faqihum fi dini wa adihim fi al-Qur'an wa adihim ila suratika al-mustaqib. Ya Rahman Rahim, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.
Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.